Dilarani sik mesine ngen adem. Lagi dinggo lomba kok. Kakine le tiket dadi. Anu, dinggo lomba tangan jekat mati. Bebani sing ndak ndang bebani. Oh, wis. Ora sing lagi keras. Keras. Apa-apa. Oleh uya-uya ya lak. Lungkunge kancane. Disuka. Disukane. Abrasane. Wes pendak mabuk. Siap? Siap, Bos. Oke. Oke. Yuk.